Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitabana shaikhud diniyah wal wasoyal imaniyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fama min khairin, mongko ora ana iku setengah saking kebagusan ngajilin sing bangsa donya, wala ajilin lan sing bangsa akhirat, zahirin sing bangsa zahir, wala batinin lan sing bangsa batin. Illa wa taqwa, kejaba hale utawi takwa iku sabilun dadi dalan, musilun kang iso nekakake ilaihi maring kebagusan, wawasilatun lan dadi wasilah, dadi lantaran, mubalighatun kang iso ngatokake lahu keduwe kebagusan. Wis rupa kebagusan dunya, kebagusan akhirat, ya zahir ya batin, ora ana liya kejaba mung takwa sing iso dadi dalan, sing iso nekakake kebagusan iku, sing iso dadi lantaran sing sempurna, lantaran sing katok maring kebagusan utawa menuju nenggon kebagusan iku. Karena kebagusan apa wae ngeten nek ora dilandhesi takwa niku mengke paling mung dadi kebagusan sama utawa ya bungkus. Apik ming menurut kiwa tengen, menurut wong, ning sesuk nek ngantek ditujokke ning alam kubur tekane kiamat ora ana upahe kok ya wong dasare kleru kok. Ora dasar takwa kok. Ya kaya non muslim sing selalu nandur keapian tapi tujuane karo niate karo dasare ming sekedar kemanusiaan kabeh. Yes, ngenengke kegiatan kemanusiaan, ngenengke kegiatan sosial, mes mari mati ming kemanusiaan sosial. Apik saiki nang donya iki apik. Tumrap sing ditanduri apik ya ngalem apik, tumrap kiwa tengen ya ngalem apik, bahkan jenengan ya sok ngalem.
wong sok omong kae uduwa Islam kae wonge apian ngono. Kerep to dhewe ngomong ngono kuwi. Kae uduwa Islam kae wis lomo nyah-nyoh. Gek sing Islam malah util. Sing Islam malah cedhile ra ilok-ilok. Karang wong Islam itu nek ngantek lomo dasar dalile bener nekake apik donya nekake apik akhirat. Mulane nafsu karo seton piye carane le gendoli karo le netek-neteki. Kok ndak ra dadi kancane nek sing kudu Islam dijarno wong cetha. Mbok apik lomo nyah-nyoh kae jarno ae wong sesuk tetep dadi kancane. Karena dasare ora ana, dalile ora ana. Dalil takwa ki maknane wedi ro Allah. Mula apa sing dadi dawuhe Allah ditandhangi. Dan nandangi dawuhe Allah ki tetep identik kanggo rekoso karo kangelan. Dadi nek ketemu kangelan rekoso ki aja grunangan kok ya. Malah ana sing kandha sih akhirat kok larang, larang dasmu. Lah ya larang akhirat to ya nek karo donya iki piye to le mikir iki kok. Lemune akhirat kok larang, akhirat kok rekoso. Ayo kae termasuk muni mondok kok larang. Lah karena nek mondok ki oleh ngelmu sing marai mulyake dheke ning donya tekane akhirat je karepe kon murah. Sing jenenge tandang ibadah takwa murah ki wis men kene iki tok ta wong. Wis murah-murahe. Wis sak murah-murah. Ngalmune ya wis ora diragukan lagi. Cetha ilmu Quran, ilmu hadis tanpa bayar. Wis ra bayar isih diwedangi juga terbuka untuk bersikap kebebasan teng iki ya kepenake pol. Wes. Piye-piye oleh nek nang kene iki piye-piye oleh. Lah kok le terus lemune iki apa-apa nek sing bangsa akhirat kok larang, akhirat kok rekoso, akhirat kok kangelan. Akhirat ki ngurip sak langgeng-langgenge. Nek rekoso kudu luwih rekoso mbangane donya, nek larang kudu luwih larang mbangane urusan donya. Nek pahit kudu luwih pahit mbangane donya. Iki kudu ditanamkan paham kaya ngene iki. Makane doko kan grunangan ngaji bengi wengi titik terus. Golek akhirat wengi titik wis do ulate silit keteng. Iki kok tekan jam pira ya? Well, nek jenengan ki paham ro akhirat, ambok tekan subuh siap. Anjar golek mulyane swarga nggo sak langgeng-langgenge sih malah grenengan tekan jam pira. Sesuk ki masalah kerja iki kuwanen banget gawe perbandingan dunya kok. Dadi seolah-olah ki luwih penting le kerja sesuk mbangane ngaji akhirat iki. Mula ngantek doani sesuk ki masalah kerja. Wedi tak ngomong ngono kira Gusti Allah isin ro malaikat dicatet dadi wong sing nyepelekke tenan. Wong akhirat kok mung kalah ro kerja. Surat doang sakniki dhewe. Makane keapian zahir batin dunya akhirat iki ora ana liya hasile karo iso kewujude ya mung nganggo laku takwa. Mung nganggo laku takwa. Mulai ngantek ndelok sing do ngopo karo jaran lara omah kuwi. Pendak dina sak weruh. Kayak iki oleh bayar pira le turu ming ning soruwe tanpa. Golek dunya kowe.
Kayak jarane malah dinggon kayak dikipasi bareng. Jarane wong mulya jarane. Ya. Mulya jarane. Durung kok nek jarane mati ra ono urusan. Ra ono jaran mati kok dihisab. Ning nek wonge sing mati, wah ana pertanggungjawaban. Ki kowe iki urip tak kon takwa, piye perwujudan program takwamu itu piye? Mulane urip ki ora mengkur main-main sak weneh-weneh sak karepe dhewe ora, kudu diprogram sebaik mungkin nggo mujudke khair, nggo mujudke kebagusan iku. Kuncine ya takwa, kuncine niku. Lah iso takwa kita kenal karo seruan Quran. Walaqad wasainal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum lan ya iyyakum anittaqullah yen to padha takwa sapa sira kabeh marang Gusti Allah. Ingsun Allah wasiat nggo wong-wong sing do diparingi kitab sadurunge kowe kabeh, termasuk kowe kabeh saiki urip ki do takwa. Nek kepengin mekoleh kebagusan. Wa mamin sarin lan ora ana iku saking keelekan. Ngajilin sing bangsa donya. Wala ajilin lan sing bangsa akhirat. Zahirin sing bangsa zahir. Wala batinin lan sing bangsa batin. Illa wa taqwa. Kejaba hale utawi takwa iku khirzun dadi pangreksa, harizun tur iso ngreksa, wa hisnun lan pager, hasinun kang mageri, li salamati keduwe keselamatan minhu saking keelekan. Wa najatu lan dadi keselamatan min dororihi saking kemadharotane keelekan kuwi. Lho. Rupa keelekan ya keelekan dunya, keelekan akhirat, keelekan sing zahir, keelekan sing batin. Ora ana liya kejaba sing iso ngreksa. Sing dadi pangreksa iki ya mung takwa. Takwa niku bagian pangreksa sing iso ngreksa. Nek cara gambarane security-ne. Security rak tukang jaga tur jagani. Security-ne keelekan iki mung takwa kuwi. Hal sing iso melindungi nggo nekake keselamatan saka keelekan iku. Nek cara bleger ya apa kewan sing sipate niku njaga ning jaba kae. Urusan takwa nek tak gambarke asu ya ora penak aku kok ya. Ora penak. Iki lho. Takwa mungkin ya akeh selamat. Pipite kepleset ning nggon keelekan iki nek takwa niku iso nggo nambeli utawa iso nggo nablek. Tenan iso nggo nablek tenan. Wah aku duwe elek, panjenengan tetep duwe program takwa.
takwa. Takwa niku kena gunablek eleke kuwi. Wong ya menungso iki nek kon apik terus ra mesti iso to. Bisa apik so elek. Saka lesane mripate, kupinge, sikile wis so apik so elek. Ning ya kuncine ning nggon niat aja ngantek lali innamal a'malu binniyati. Apa-apa iki nek diniati apik engko tetep dadi apik. Apa-apa iki nek diniati akhirat engko dadi akhirat. Dadi njedulke niat sing apik iki kudu neng pasar ya bismillah, pokoke netepi kewajiban, ngluru rezeki nugrahane Allah. Nah, sekesuk tekan awan rak temandange dadi ibadah. Ora golek duit doa. Ya semeng oleh duit kok. Ya kuncine ya ning niat sih. Kayak jenengan meng waton golek duit. Sing glidhik ngalor kok esuk tekan sore dhewe mingkur golek duit. Ya meng oleh duit ning akhirate sesuk ora ngundung. Rakyoke netepi kewajiban nyambut gawe, ngudi rezekine Gusti Allah. Bahkan jajan kae nek kula sok ngrasake, misalkan sing kakung-kakung mbuh jajan ning warung endi to ngendi, aja mung semata-mata jajan nuruti weteng. Golek ngelmu, no dadi wong ngelmu ki sak nggon-nggon ana. Kamu kan niat golek ngelmu dadi hukum fardu karena wong sing jenenge golek ngelmu ki wajib tolabul ilmi, golek ngelmu. Mula tak golek ngelmu. Iki ning warung ngono wis tenguk karo mangan kecap. Nek kecap mula sitok wae alon-alon men suwe. Wong karo golek ngelmu je. Engko ana wong do jajan, ya do omong, ya do nerangke kisahnya masing-masing kuwi iso dadi ngelmu kita. Serawung bareng iki ora mung sekedar serawung, apa-apa iki ora mung sekedar ngumumi. Makane nek ngantek Kanjeng Nabi ngendika ngaji sak bab saka ngelmu luwih apik mbangane nilai wong loro 1000, itu salah satu penyebabnya wong sing ora tau ngaji niku ketoke nglakoni apik ning niate ora tertata. Nilai wong loro kuwi niate paling mengumumi. Ya ngungak wong kiwa tengen do tilik je ora penak aku nek nilai ya wis iki niate mengkur krana kiwa tengen krana ora penak. Ya mung oleh ngumumi oleh biji saka kiwa tengen kuwi. Karena niate mung ora penak kuwi mang. Beda nek sing nganggo ngelmu karena kulino ngaji. Wah, hae wong muslim liya ki ana 6, salah sijine iza marido fangut ngalaihi. Nalika salah siji dulur muslim lara kon ngungak kon nilai tak nindake dawuhe Kanjeng Nabi. Beda. Nek ra ngerti dawuhe Kanjeng Nabi ki tak ngaji. Nek ra ngaji kok ngerti jenengan dawuhe. Makane ngaji sabab karo nilai wong loro 1000 apik ngajine wong ngaji langsung dadi akhirat, sing nilai wong loro 1000 ora ngerti ilmune ora dadi akhirat. Pamangka wong suci 20 ping 1000. Ora entak akeh banget iki engko. Wis tak murahke lho iki 20.000 iki. Wis entek akeh tenan. Ya piye ngaji itu iso mapake ngamal ora nganggo ngaji geblinger. Ndak yo sip banget jene iki. Takwa nek ora ngandel apa-apa ki dadi ibadah. Tenan angger takwa iki apa-apa dadi ibadah. Ning nek ora takwa, ketoke sedekah wae ora dadi kok. Wong ora ngerti ilmune to. Mula wong ora takwa niku ketoke apik. Ora dadi kaapikane niku. Wong ora takwa kae iki reka-reka sedekah ngono wae engko dadak milang-milang kok. Sedekah ki dadak milang-milang. Maksude milang-milang ki
arep ngekeki ning sing dikeki syarate bagi dia apik. Nek bagi dia apik ora dikeki. Sing cerah dianggap apik ora dikeki. Ning sing rada adoh dianggap apik diteri ya kuwi jenenge sedekah ra dadi iki nek ngono kuwi. Wong ora nganggo dasar agama ning nganggo dasar seneng ora seneng to niku. Sing cerah gandeng dianggap ora apik menurut dhek lho niku menurut dhek ora apik. Kayak kamu kok nek secara nasab ngono malah sakjane isih mambu-mambu sedulur kowe ora dikeki. Lah sing rada adoh mah ngetiging diteri kae. Mula le bungkus rada rapet ndak keconangan sandinge kuwi kok. Wong sedulure iki. Nganggo sak kowe dirangkep telu. Ora le bungkus ki nganggo sak kowe dirangkep telu. Kamu kaya men gedang selirang wis cilik-cilik kae. Mengkor nggon pucuk kae. Pokoke tenan. Sing ngono kuwi akeh banget. Dadi nek ngulungi dadak ndelok. Nek ditakoni lah sandingmu iki rek ya sedulur to kae iki kek ya nek nggon urusan duwe ra duwe iki kae kepetung ra duwe ya. Jawabane ending kae sugah wong salat kowe ra gelem kok lho. Dadak nganggo syarat-syarat. Lah nek Gusti Allah modele ngulungi kok dadak nganggo syarat sing salat sing iman ngono wah wong kafir do modake biyen iki. Wong karo Allah ra kei apa-apa. Tugasmu iki ngekeki ora kon biji salat apa ora salat. Mula Kanjeng Nabi li ngekeki aturan, nek ngekeki iki sing paling diutamake ya sing paling cerak karo omahmu. Soal wonge salat apa ora rasa dipikir, apik apa ora rasa dipikir kok ya wong nggon salat apa ora salat ki urusane dhek ning nggone Allah. Ora ning nggonmu karo kowe ya ora gegawa-gawa, ora katut-katut. Ning gandeng ra tau ngaji mula ya ketoke sedekah apik kae ora dadi ngono kuwi. Wah tenan sing do milih-milih ngono akeh tenan. Kayak milih iki sing kira-kira dicocoki apa meneh sing lanang-lanang iki nek sedekah sing ado. Nek sedekah iki sing ado-ado milih. Ya sing ado tur syarate kudu rondo. Wah. Sedekah aneh. Mana jenis sedekah itu. Ya sedekah sih. Mula dadi angil. Sedekah wis dadi angil. Wong ora dulungke dhewe ngantek dititip-titipke kok piye to. Kok angele ra ilok-ilok. Kowe dilalae nyantelke kleru. Wes pokoke beres di tak centelke nggon montor Vario kan to. Kudu Vario. Sekupi kok ya. Kok Vario iki kepiye? Wes. Apa ya ora omong kok bacot. Mosar tak oyak tak jaluk. Masalah iso takon dadak milih.
sedekah iki nek nyandung kok ngene. Nek kula men nyandung sedekah. Nyandung sedekah misalkan sore-sore kok ngeleh karya liwat mie ayam kae tak ndek. Wis. Terus engko kiwa tengen kok ketoke do ning ngarepan tak tawani ya ngono kuwi. Engko niki do mie ayam mriki wis aku ngono kuwi mie. Mboten mesti tak bayari padake. Kula jeming pabo karo jenengan cedhil-cedhil lah. Ra modal kula. Nggih, ming padake wong awel ra ngerti takwa. Nek kula nyandunge ngono kuwi. Yes. Kaya bengi mulih ngaji, dilele kanca-kanca wis mlumpuk ning ngarepan. Ayo goleke sedekahan, wis ngono-ngono kuwi. Wingi kae ning angkringan ana kanca loro kenal ngobrol, bayari, wis ngono kuwi kok nyandung-nyandung ngono kuwi. Bismillah niate sedekah ngono dadi akhirat. Ya akhirat. Rasa kokean syarat. Seton wingi manggone ning kene ayo tak goleke roti sitok-sitok. Nah goleke roti sitok-sitok. Paboro biasane nek ning seton kae sok werna 3, werna 4. Ning nggonku sitok. Dirasani yo men wong kuatku sitok kok. Kuatku ki sitok pangan karepmu ra karepmu. Bismillah sedekah sitok aku. Kepenak. Penak malah. Kula wis bismillah niat Gusti Allah. Nek pengen slamet saka kemadharatan elek ya takwa. Wakam pirang-pirang ngalako gantungake sapa Allahu Gusti Allah Al-Azimu kang Maha Agung fi kitabihi ing dalem kitabe Allah Al-Azizi kang Maha Luhur gantungake ngalat takwa ing atase neng takwa rupane min khairatin saking pira-pira kebagusan ngandi matin kang agung wa sa'adatin lan pira-pira kabegjan jasi matin kang edi kang sempurna pirang-pirang Gusti Allah ana ing dalem kitabe Allah sing luhur kinerangke ing dalem kitab-kitabe Allah sing luhur Gusti Allah kinerangke bahwa kebagusan sing agung kabegjan sing sempurna kuwi iki hasile iso dipekoleh hasile iso kewujud iya ming ana ing dalem realisasi takwa ana ing dalem le nyatake do takwa. Takwa ki ya nika angger sing apik ditandangi sing elek disingkiri ngono kae. Kuwi jenenge takwa, sing apik tandangi. Nek sing elek singkiri. Takwa niku. Arep urip ora sempurna, kadang ketemu apik ra mesti temandang. Ya ya menungso ki ombak-umbule kahanan nyabang ijune kahanan sing diadepi kadang saat ini ketemu apik ning ra kuwagang nandangi. Biasa kok ya. Misalkan esuk iki ketemu jam ngaji ning ana sing ra mangkat. Iki berarti rak pancen agi nedeng